Alhamdulillah bolo iwak hasil mancing entuk sak meniki lumayan. Iwake bang-bangan kabeh karo kampure sing warnane rada putih-putih ngono kuwi iwak kampur. Nek liyane kuwi bang-bangan kaya kakap merah. Nah iki arep tak bakar bolo, iki tak bumboni dhisik. Men bumbune mresep dioles-olesi dhisik sedurunge dipanggang. Nek carane iki dimarinasi ngono kae lho. Men bumbune iki mresep tekan jero-jero men gurih ngono kae. Iki sing paling gedhe iki tak bumboni dhisik. Panggangane iki soalnya ora sedeng bolo nek gedhe kabeh. Lah sing cilik-cilik iki tak nai loro. Langsung wae dipanggang. Mawane aja gede-gede ya bolo, men matenge iki sempurna. Nah iki tak sambi ngiris lombok arep dienggo gawe sambel kecap. Bumbune simpel wae, gur brambang, lombok, uyah karo penyedap gek dinai kecap. Lagi iwake ya wis setengah mateng bolo. Lah kok gosong. Iki mau kegedean genine iki murup lah dadine gosong. Tapi rapopo, sing penting enak. Nah iki wis mateng bolo. Rupane kok ora estetik ngene ta ya. Kampure ireng. Ning rapopo bolo iki bumbune iki enak soalnya ya tetep enak dipangan ki. Ro bentuke kaya ngene. Sing penting iwak laut pancingan ki rasane enak. Lah iki wis tak gawe buka bolo. Makan bersama iki karo dulur-dulur. Wis nek rene iki dibakarne iwak ngene wae. Nek duwe iwak, nek ora duwe yo sakanane. Pokoknya sehat selalu bolo.